Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu faddahu. Wa mautai barang-barang silai ma'atakum kang teko ing sira kabeh sapa ar-rasulu utusane Gusti Allah, iku fakhudhuhu mongko ngalapo sapa sira kabeh ing ma. Wa mautai barang-barang nahakum kang nyegah sapa Allah ing sira kabeh nganhu saking ma iku fantahu mongko padha marenono sapa sira kabeh. Barang-barang perkara dawuh napa mawon sing dibeta Kanjeng Nabi niku mesti sae. Sedaya perkara sing dicegah ning Kanjeng Nabi mesti mboten sae. Walaupun pada saat itu belum ngertos sirine, nang apa sih dening kiye ora uli, nang apa sih dening kaya kiye kok dikongkon. Ning ketika diteliti lebih lanjut, mesti anggar sing dikongkon mesti ono saene. Sing dipenging nang Kanjeng Nabi mesti ono madharate. Misale umpamane, salah satu dawuh kenapa sih ketika mencucikan najis mughalladhah kok kon dicampuri nganggo lebu? Pada zaman itu kan belum ditemukan disinfektan, belum ditemukan sabun dan seterusnya. Ternyata memang lebu itu punya kandungan yang untuk membunuh salah satu bakteri yang ada terkandung dalam babi dan anjing. Bismillahirrahmanirrahim. Qolang dika sapa Syekh Abu Muhammad bin Abdullah bin Sa'id bin Abi Jamrah. Olang dika sapa Syekh rupane Abu Muhammad Syekh Abu Muhammad Abdullah nyaten Abdullah bin Sa'id bin Abi Jamrah al-Asdi radhiyallahu anhu. Alhamdulillah sekabeh jenise puji kang patang perkara iku lillahi kagungane Allah haqqa hamdihi kelawan sejatine muji ing Gusti Allah. Wassalatu te tambah rahmat wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita. Rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al khiyarati kang dadi permilih min khalqihi saking makhluke Allah. Wa ala sahabati lan muga tetep ing atase sahabat as-sadati kang pira-pira dadi kang dadi pira-pira gusti. Al-mukhtarina kang pinilih kabeh li suhbatihi krana oleh ngancanine ing Kanjeng Nabi utawa krana oleh ngancani ing Kanjeng Nabi. Wa ba'du lan ing dalem sawise maca bismillah alhamdulillah lan sholawat salam. Falamma kana mongko semangsane ana pal haditsu hadits wa hifdzuhu lan ngreksa ing hadits iku min aqrabil wasaili. Setengah saking lewi parek-pareke piro-piro lantaran ilallahi maring Gusti Allah azza wa jalla. Bimuqtadul asari kelawan tatrapane piro-piro hadise sahabat fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono aqrabil wasail. Iku faminha mongko iku setengah saking faminha mongko iku setengah saking al-asar qauluhu dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapa ngeku ada lamun nekaaken sapa man ila umati maring umat ingsun
nekaaken hadisan ing hadis wahidan kang siji yuqimu kang mertelaken sapa man bihi kelawan hadisan mertelaken sunatan ing sunah au yaruddu to nolak sapa man bihi kelawan hadisan bid'atan ing bid'ah falahu mongko iku tetep kadhe man al jannatu te swarga ingkang badhe dipun waos niki mulai tanggal setunggal ngantos insyaallah benjing tanggal kali dosa badhe nerangaken tentang hadis-hadis intisari dari hadis Imam Bukhari. Jadi kitab niki lebih terkenal dengan kitab Jawahirul Bukhari utawa krono sing ringkes atau sing milih dari hadis-hadis Bukhari niku Imam Ibnu Abi Jamrah, maka terkenal dengan Mukhtasar Abu Jamrah atau Ibnu Abi Jamrah. Jadi menerangkan, mengambil intisari atau merangkum lah dari hadis-hadis pilihan yang termaktub tertulis dalam kitab Imam Bukhari. Bulan Ramadan ngaos Quran, tafsir, enjing. Kantun siang ngaos hadis. Makin dalu ba'da tarawih ngaos masalah akhlak. Jadi ben sedoyo bisa tercapai, fan ilmu bisa kena kabeh. Kenapa niki milih hadis dawe Mbak Busonef? Karena ada dawu man adda ila ummati hadisan wahidan yuqimu bihi sunnatan aw yarudduhu bihi bid'atan falahul jannah. Sing sapa wonge nerangne satu hadis dateng umatku ndikane Kanjeng Nabi, sing hadis itu bisa menjadikan tiang niku bisa gelem jejeg ngelakoni sunnah dan meninggalkan bid'ah, maka wajib baginya mendapatkan surga. Wa min halaniku setengah saking asaron al-asar di muqtadul asar qauluhu tawi dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hafidhu ala ummati haditsan wahidan manute sapa yu hafidhu lamun reksa sapa man ngala ummati ngatasé umat ingsun hadisan ing hadis wahidan kang siji kana mongkono niku la kademan apa ajru ahadin ganjarane wong siji wa sab'ina lan 70 apane nabiyan nabine siddiqon kang akeh temene. Wal atharu te hadise sahabat fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono aqrabal wasail iku kathirun akeh. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun alhimama ing pira-pira sejo. Qad surat kang temen-temen apes. Apa himam ngan hifdhiha saking ngreksa. Ngan hifdhiha saking ngreksa asar. Manga kasroti kutubi sartane ake piro-piro kitab asar atau hadis min ajli asani dia saking ararai piro-piro sanad hadis faraaitu mongko ningali sapa ingsun an akhoda ing yen to ngalap sapa ingsun min aswahi kutubi saking lewih sahih-sahih piro-piro kitab hadis ingsun ngalap kitaban ing kitab siji akhtasilu kang ring kesapa ingsun minu saking kitaban ahadis ing pira-pira hadis bihasbil hajat iklan milang-milang hajat ilaya maring ahadis wa akhtasiru lan ngring kesapa ingsun asani dia ing pira-pira sanad hadis ma ing barang ada kang liwati apa ngliyani apa ma rawiyal hadisi ing rawine hadis. Ada di dalam ilmu mustalah hadis niku membahas tentang sanad. Sanad niku perawi jalan hadis untuk sampai kepada matan niku namine sanad dan menerangkan tentang isi atau konten dari hadis namanya matan. Misalnya ada satu hadis umpamane innamal a'malu binniyat hadis itu namanya matan. Isi dari hadis dawe Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat. Lafal itu disampaikan oleh seseorang yang namanya rawi, orang yang dengar langsung saking Kanjeng Nabi. Rawi niku nerangne utawa mulang lah maring santrine.
Santrine mulang maring santrine maning, santrine mulang maring santrine maning, santrine mulang maring santrine maning, sampai kepada penulis kitab-kitab hadis. Misalnya umpamane kados Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, lajeng wonten malih Imam Muslim, wonten malih Imam Baihaqi, Imam Tobroni dan seterusnya. Itu di dalam menulis kitab-kitab hadis membukukan bahasa sakniki mentadwin mengkodifikasi hadis-hadis sesuai dengan referensi dari para sanad niku. Kalau gampang nek ngaten, niki cerita masalah ilmu hadis riyen. Ketika ada satu kisah misalnya, contoh zaman saiki nggo tamsilan. Nang pasar mau ana wong kecopetan misalnya. Ana wong kecopetan. Sing cerita sapa? Sing cerita kakang nembe bali kang pasar. Wes, berarti kan genah kakang bali kang pasar weruh nang pasar anak kecopetan. Cerita teng tiyang nang pondok. Nang pondok cerita maning ngaring biyunge nang omah wingi nang ngaring pasar tengok ana wong kecepetan biyunge cerita maning mari. Lah niki orang yang dari cerita niki namine sanad. Nah, dari antara hadis-hadis yang paling sahih menurut para pakar-pakar hadis itu adalah hadis yang tertulis dalam kitab Bukhari Muslim. Utawa biasane rawahu syaikhoni, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis yang tertulis di dalam kitab Imam Bukhari dan tertulis di dalam kitab Imam Muslim, gampangannya satu hadis nang Imam Bukhari nulis, nang kitab Sahih Muslim ada, itu bisa dikatakan hadis yang paling sahih. Kenapa? Karena dua orang itu, Imam Bukhari dan Imam Muslim niku terkenal tiang sing paling teliti di dalam meneliti hadis. Sebelum dia menulis ke dalam kitabnya, dia teliti betul rawinya. Dia kang sapa berita niki kang sapa, kang A dari B dari C. A, B, C niki tiangnya kaya apa? Oh ngalim kabeh. Hafalannya kuat. Terus tiangnya mboten cokan ngapusi. Terus tiangnya malih cara ahwaliyah saya diteliti sama ini baru tertulis. Ketika misalnya ada satu hadis jere sapa? Jere A jere B jere C jere D. Wis. Diteliti A siapa, B siapa, C siapa, D siapa. Kok ada salah satu yang cacat? Bu di A atau di B atau di salah satu dari jalan hadis niku kok wonten sing cacat misalnya. Dia terkenal di masyarakat ahwaliyah kirang sae. Atau mungkin dia pernah melakukan dosa-dosa besar. Atau mungkin dia terkenal dobitnya, hafalannya kurang cerdas. Atau mungkin pokoknya ada cacatnya. Pasti hadis niku disingkirkan, tidak jadi ditulis di kitab Sahih Bukhari dan Muslim. Niku kenapa Sahih Bukhari Muslim terkenal kitab paling sahih? Karena di dalam memasukkan meneliti hadis beliau terkenal sangat hati-hati. Yang menjadi fenomena adalah ketika nyun sewu ada saudara-saudara kita sing ya mungkin bahasa mantan kasar sok pinter atau memang pinter temenan. Mereka anti sekali dengan Imam Asy-Syafi'i, Imam Madhab niku, salah satu Imam Madhab, dia itu anti sekali dengan Imam Syafi'i. Kenapa? Karena di dalam Imam Syafi'i, kitab-kitabnya Imam Syafi'i tidak ada hadis Bukhari. Jadi mereka itu beranggapan pokoknya sing paling sahih pokoknya hadis yang tertulis di Bukhari dan Muslim. Sementara satu pun kitabnya Imam Syafi'i tidak ada yang menerangkan tentang hadis Bukhari. Imam Syafi'i gak jelas iki padahal dari Kanjeng Nabi harusnya begini. Ada ulama atau bisa sebut orang yang pinter lah. Saya ngomong sok pinter mak salah. Orang yang pinter sing mengatakan begitu. Jangan mau berpendapat pada Imam Syafi'i. Kenapa? Gak ada hadis Bukhari di kitab Syafi'i. Kalau boleh saya jawab, berarti dia tidak melek sejarah. Imam Asy-Syafi'i itu lahir sekitar 150-an, 54 atau 50-an, wafat 205. Imam Bukhari lahir sekitar 194 Hijriah. Berarti saat lahirnya Imam Bukhari, Imam Syafi'i niku wis sedo. Atau kita balik, sedone Imam Syafi'i di 205 atau 204 Hijriah, Imam Bukhari baru berusia sekitar 8 kalau nggak 9 tahun. Si bocah.
Jadi belum nganggit hadis. Di dalam Imam Syafi'i ngarang kitab, Imam Bukhari si cilik. Urung cara bahasa saniki dereng ngalim. Bahkan justru kalau boleh kita balik, metodologi dalam penulisan penyaringan kitab-kitab Imam Bukhari niku justru berguru kepada salah satu imam madhab, baik Imam Syafi'i maupun Imam Malik dan seterusnya. Jadi bukan berarti kenapa di kitabnya Imam Bukhari mboten menulis di kitabnya Imam Syafi'i mboten ada hadis Bukhari, karena zaman sampai Imam Syafi'i sedo, Imam Bukhari durung nulis kitab. Kurun di bawahnya. Wes, jadi niki ben nggo penjelasan kangge kanca-kanca santri, mbok nanti balik di desa ketemu karo tiang-tiang sing pinter wau, sing menyatakan bahwa karena di kitab Syafi'iyah gak ada sing menulis dalil hadis Bukhari. Kita jawab, zaman Imam Syafi'i sedo mawon, Imam Bukhari tesi bayi, bisa dikatakan masih anak-anak, urung anak kitab. Justru kalau di dalam kitab Syafi'i kok ada mencantumkan hadis Bukhari, ini perlu diragukan. Jangan-jangan kitabnya ini sudah ada yang membajak, bisa jadi seperti itu. Niki babakan ngilmu hadis. Tadi hadis niku cerita, ucapan, perbuatan atau istiqra ketetapan dari Rasul yang akhirnya dimaktub, tertulis oleh para ulama-ulama hadis lewat sanad. Sanad niku dalan perawinya. Gimana ini kalau gambarnya lah. Atau mungkin kalau contohnya misalnya kita bentukan manusia. Mbah Yai Syafaat misalnya Blok Agung. Mbah Yai Syafaat niku nate dawuh ngene. Nah, salah satu sing mireng dawuhe Mbah Yai niku misalnya almarhum bapak. Almarhum bapak rin zaman ngaji nang Blok Agung mirengaken dawuhe Mbah Yai Syafaat. Mbah Yai Syafaat dawuh ngene. Akhirnya bapak cerita kali santri-santri teng mriki. Salah satu santri sing mireng saking dawuhe bapak kula. Bapak rin ngendika Mbah Yai Syafaat ki ngene. Lah, akhirnya kula tak critane mbek sampean. Biyen almarhum bapak ki ngendika bahwa Mbah Syafaat itu nate dawuh ngaten. Lah niku urutane seperti itu. Ketika sampean krungu sampean akan menyaring. Aku krungu teko Pak Mulisin. Pak Mulisin krengo teko almarhum bapak. Bapak mireng langsung saking Mbah Yai. Lah ini gila. Namanya perawi cerita dari Mbah Yai Syafaat. Hadis juga demikian. Imam Bukhari misalnya Nafi' mireng saking Imam Nafi' mireng saking Ibnu Umar mireng saking langsung Kanjeng Nabi misalnya. Nikilah cerita seperti itu, maka tertulis, termaktub, jadilah kitab Sahih Bukhari. Kenapa Imam Ibnu Abi Jamroh memilih dari kitab-kitab hadis sing dipilih kitab Imam Bukhari? Kranten beliau menganggap bahwa termasuk salah satu kitab sing sahih adalah hadis yang tertulis dalam kitab Imam Bukhari. Jadi yang akan kita pelajari niki sampai menjing tanggal 20 akan menerangkan cuplikan-cuplikan hadis yang ada di Sahih Bukhari. Wis, ciri-ciri kayak gila. Orang ngaji Sahih Bukhari tapi ngaji kitab Jawahirul Bukhari atau Mukhtasar Ibnu Abi Jamroh, ya ngaji ringkesan-ringkesane kitab Bukhari. Wis, ngaten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wali kaunihi lan krono temen stune Imam Bukhari rahimahullahu taala iku kana ana sapa Imam Bukhari niku minas sholihin, saking wong kang padha saleh-saleh kabeh. Wa kana lan ana sapa Imam Bukhari niku mujabad dakwati, wong kang den sembadani dongane. Wa da'ala ndongaaken sapa Imam Bukhari liqori maring wong kang maca ing Kitabul Bukhari. Waqad qala lan temen-temen mun titik rin. Imam Bukhari niku termasuk tiang sing soleh, sing mujabad dakwah. Kita sering ngaji taklimul muta'alim. Di dalam taklimul muta'alim ada satu kisah, satu cerita di dalam nek mboten sempat masalah bab ikhtiarul ilmi wa ikhtiarul ustad niku. Salah satunya adalah Muhammad bin Ismail. Mungkin lare-lare sing wis hatam taklim boten sepisan insyaallah paham dengan cerita niku.
Siapa Muhammad bin Ismail itu? Yang awalnya akan berguru belajar ilmu niki, kali gurune denggokno nek deleng bakatmu belajar bae ilmu hadis. Akhirnya Muhammad bin Ismail itu menekuni ilmu hadis sesuai arahan dari gurunya. Dan akhirnya di endingnya beliau Muhammad bin Ismail niku alim dan terkenal tentang ilmu hadis. Siapa Muhammad bin Ismail niku? Nggih Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari. Nggih sing jenenge Imam Bukhari niku, Bukhari kan nama daerah. Imam Bukhari kita sering menyebut nama Imam Bukhari. Bukhari bukan nama orang, Bukhara. Bukhara itu nama daerah. Kalau sekarang itu masuk di pecahan negara Uni Soviet, lebih cepatnya di Uzbekistan. Makam Imam Bukhari, siapa orang yang bersejarah tentang penemuan makam Imam Bukhari? Tidak lain adalah orang Indonesia. Kita patut bangga dengan Indonesia. Makam Imam Bukhari dipugar bahasanya, digoleti, didandani atas jasa dari Bapak Insinyur Soekarno, proklamator RI. Niki sejarah membuktikan. Saat itu ketika ada perang dingin lah antara Timur dan Barat, ya Soviet dengan Amerika dan seterusnya, kan Indonesia lebih dekat dengan Soviet saat itu, Pak Soekarno. Pak Soekarno diundang untuk datang ke Soviet. Beliau mau datang ke sana dengan satu permintaan, saya ingin berziarah ke makam Imam Bukhari. Saya mau datang ke Soviet dengan catatan goleti makam Imam Bukhari. Akhirnya bagaimana? Soviet itu kan negara komunis, bukan negara Islam. Oh piye jalukane angel temene nggane kon goleti makame ulama Islam di negara bagian Soviet. Akhirnya saestu. Ya karena dengan kekuasaannya pemerintahan Soviet memerintahkan goleti makam Imam Bukhari untuk dipugar karena Presiden Indonesia akan berziarah ke sana. Golek sampai sekian lama gak ketemu karena memang acara ini tidak terawat. Ring keseng cerita gak ketemu. Hubungi lagi Indonesia. Anulah permintaannya diganti. Tolong kudangannya liane lah. Jajal aja gue jajal tegoleti ora ketemu. Tetap bersikukuh Pak Soekarno tidak. Wis pokoknya angger ora ya ora sisan. Nyong gelem datang ke Soviet dengan catatan golei makam Imam Bukhari. Wis, akhirnya dengan seluruh kekuatan cari lagi situs-situs bersejarah di mana makam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari itu. Digolei. Akhirnya ketemu. Setelah ketemu dipugar, direnovasi lah saat ini, dibangun. Wis, setelah dipugar, direnovasi, hubungi Indonesia. Makamnya Syekh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari sudah ketemu. Siapa yang ziarah pertama? Diberi kehormatan Insinyur Soekarno, Presiden Republik Indonesia, berziarah ke sana di negara komunis saat itu. Jadi salah satu yang berjasa dengan penemuan makam Imam Bukhari bukan sebelumnya tidak ada makam, sudah ada, ini tidak terawat, memang kan sudah lama sekali. Jadi salah satu permintaan dari Pak Soekarno ketika diminta untuk berkunjung ke Soviet dengan satu permintaan, kudangan nyong gelem teka mengana, sing penting goleti makam Imam Bukhari. Saya san gawe tek ziarah mengana. Golek gak ketemu, wis liyane bae aja gue. Ora pokoknya. Angger ora ketemu nyong mending ora mengana. Akhirnya betul. Dicari dan ketemu dan dipugar, bahasa saniki ya direnovasi lah. Kemudian diberi kehormatan, Pak Soekarno bisa ziarah ke sana. Jadi soro sakniki nggih karena Soviet pecah, masuknya nek mboten lepat teng Uzbekistan. Uzbekistan niku nggih termasuk salah satu pecahan Soviet pinggir dan pinggir kulon. Jadi kira-kira Kang Lumbir ngulon sidik terus belok kanan dugi Uzbekistan. Niki makam Imam Bukhari. Siapa Imam Bukhari? Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah. Siapa Muhammad bin Ismail? Sing sering diceritakno nang Ta'limul Muta'alim gini ki. Cuma nggih karena mungkin dereng-dereng dugi niku. Dadi Muhammad bin Ismail nih sing kisah di Ta'limul Muta'alim sing kepengin belajar ilmu napa falsafah napa-napa. Akhirnya kalau gurunya diarahkan kalau lihat bakatnya kamu lebih kepada
hadis, belajari hadis baik, tekuni ilmu hadis. Akhirnya saestu beliau menjadi Muhammad bin Ismail, menjadi pakar hadis terkenal. Siapa Muhammad bin Ismail? Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah al-Bukhari. Bukhara namanya. Bukhara itu adalah nama daerah pecahan dari Uni Soviet yang sekarang lebih masuk dekat kepada Uzbekistan. Sejarahnya Imam Bukhari yuswane cukup panjang. Kalau di Hijriah lahir sekitar 94 Hijriah, 194 Hijriah, wafat 200 punjul siti. Berarti usianya 100 tahun lebih. Imam Bukhari itu diparingi yuswa panjang karo Allah. Beda dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan nggak sampai 60 tahun, tempat usianya hanya 50 berapa itu. Yuswane pendek Imam Syafi'i, mboten sepanjang kados Imam Bukhari. Bon. Niki dari Syekh Muhammad ibn Abi Jamrah memilih kitab Bukhari karena menganggap kitab Bukhari termasuk kitab hadis yang sahih dan sampai sekarang masih diminati. Kitab Bukhari niku sekawan juz, padha karo Ihya lah, sekawan jilid. Nek kitab Sahih Muslim kan hanya 2 jilid. 2 jilid cetakan model cilik kaya hampir 2 kali Riyadhus Shalihin lah kurang lebihnya. Angger ya, kitab Bukhari, Sahih Bukhari kan kaya Ihya 4 jilid. Bismillahirrahmanirrahim. Nek teng Blok Agung nggih Ramadanan, Bukhari nggih Ramadanan, Muslim nggih Ramadanan. Sak Ramadanan rampung kan. Hatam Bukhari, hatam Muslim. Jadi biasanya selang-seling. Tahun niki Muslim, tahun ngajing Bukhari, tahun ngajing Bukhari, tahun ngajing Muslim. Ada terus seperti itu. Tanggal 20 biasanya hatam. Kadang nggak sampai tanggal 20 samun hatam. Kawan jilid ini 4 jilid 4 juz, tapi ngajine full, hampir 24 jam. Mulai bangun tidur sampai tidur lagi hanya lilian sholat dan buka. Seliane ngaji, ini nama kitab setunggal. Tang mriki mboten Bukharine tapi Jawahirul Bukharinya, intisari dari kitab-kitab Bukhari. Muga-muga senajan guru dipendet intisari netok angsal keberkahan saking Syekh Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Allahumma waqad qala lan teman-teman ngendika li maring ingsun sapa man wong laki tukang tetemu sapa ingsun ing man minal qudati saking pira-pira qadi. Alladzina rupane wong akeh kanat kang ana nikum lahum kadue alladzina sopal ma'rifat opal ma'rifatu ma'rifat wahrih latulan budalan ngaman saking wong laki kang tetemu sapa man minas sadati saking pira-pira gusti al muqarri kang den tetepaken al muqarra lahum kadue sadat apa sing den tetepaken bil fadli kautaman. Terus Syekh Muhammad bin Abi Jamrah niki mireng dari seseorang sing dia temui dari qodi itu jamaknya qodi nek cara makna bocah santri kedung legok oleh maknani juru hukum. Qodi niku nggih seorang ulama pakar hukum, niku namanya qodi. Beda kalau imam. Kalau dalam istilah dulu kalau namanya imam adalah pemerintahan. Jadi kepala wilayah, kepala pemerintahan namanya imam. Kalau qodi lebih kepada ulama'i. Jadi mungkin cara sakniki napa MUI ne lah, MUI itu qodi. Jadi kalau imam lebih kepada pemerintahan. Wes. Syekh Muhammad bin Abi Jamrah Abu Muhammad Abdullah bin Sa'id bin Abi Jamrah niki nate ketemu tiang dari para pakar ulama niku para qodi niku dawuh teng kula kaya niki. Inna kitabahu temen sedune kitab Imam Bukhari iku maquri'a ora den waca apa kitab fi waqti syiddatin ing dalam wektune bangete rupek peceklik illa furijat angin den jembaraken apa syiddah wala rukiba lan ora den tunggangaken apa bihi kitab fi markabin ing dalam tumpakan fagorokot mongko dadi sebabe kerem apa markab kotu babar pisan. Ono ulama-ulama mudat zaman itu sing ada makrifat ulama ahli makrifat ate dawuh teng kula ngendikane Muhammad bin Abi Jamrah niku. Salah satu kehebatane kitab Bukhari gua ngerti waca nang waktu peceklik agi rupek agi susah akan diberi kejembaran diberi sarwa tulus. Angger di kitab Bukhari gue digawa nang kendaraan, tumpak nang kapal, kapalnya dijamin ora bakal kerem. Bahasanya seperti itu. Intinya kitabnya kena nggo jimat lah. Kenapa? Karena mengku hadis-hadis Kanjeng Nabi sing sahih dan teruji.
Jadi saking anune niku laruki babi fimar kabin fagorokot. Angger ditumpak nang kendaraan nang perahu ora bakal kerem intine kaya gue. Mulane faroghib tu mongko dadi sebabe demen sapa ingsun manga barokatil hadis sartane berkah hadis fitil kal barokati ing dalem mengkono-mengkono pira-pira berkah 5 krono barang. 5 krono barang silema fil qulubi kang tetep ing dalem pira-pira ati bayane minas sodai nyatane reget utawa tieng. Fala'alahu mongko menawa kelakuan bifadlillahi sebab fadhole Allah taala iku ayak sifayento ngilangi sapa Allah ngama saking barang biya kang tetep ing dalem ati. Wa ayu farrijalan yento benggang utawa jembaraken sapa Allah syadidal ahwa ing abote pira-pira kesenengane nafsu allati ahwa taro kamat kang tumpo-tumpo opo allati ngalehai ngatasé kulub wala ala bija'li tilkal ahadisilan menawa-menawa kelawan nukil maknane nukil mengkono-mengkono hadis al jalilati kang agung tufi tufa nggih den slametaken apa kulub minal ghoroki saking kerem fi buruhil buhuril bid'ah dalam pira-pira bid'ah kang den serupake segara wal asamilan pira-pira dosa. Falamma kamulat mongko semangsane sempurna falamma kamulat mongko semangsane sempurna apa tilkal ahadis bihasbima kelawan mirang-mirang barang waffaqo kang nulungi sapa Gusti Allah ilai maring ma faidan mongko nalikane kamulat ya utai ahadis iku salatu mi'atin mi'ati hadisin 300 hadis wero bid'in hale ora punjul 300 persis fakana mongkono apa awal dua kawitane atil kala hadis iku kaifakana buhali kaya apa tinemu apa batul wahyi kawitane wahyu ni Rasulillah kagem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akhiru halan ono apa akhire tilkal ahadis iku dukhulu ahli jannati manjinge ahli swarga al jannata ing swarga. Dadi niki cuplikan-cuplikan hadis teng kitab niki diawali dari nerangne pertama kali Kanjeng Nabi wahyu sampai di akhir nanti membahas tentang dukhuli ahli jannah al jannah. Akhir hadis nanti akan terangna masalah cerita ahli swarga pada mlebu swarga carane kepriwe. Wa in amallahi lan oliye paring rahmati Allah ngalihi mingatase ahli jannah bidawami ridho kelawan langgenge ridhone Gusti Allah fiha ing dalem jannah. Fasammaitu mongko ngarani sapa ingsun ing ikilah kitab bimuqta bawat nihi kelawan tatrapane ngarang ing ikilah kitab ingsun ngarani jam'an nihaya fi badil khairi wa ghayah. Niki jenengan asline jam'an nihaya kumpulane katok fi badil khairi dalam kawitane bagus wa ghayatin lan katoge bagus. Walam ufarik lan ora misah-misah sapa ingsun baina ing dalam antarane ahadis bitabwibin kelawan ngebab-ngebab we ora. Jadi langsung hadis ke-1, hadis ke-2, hadis ke-3, hadis ke-4 mboten dikelompokkan. Hadis 1 nerangne toharo, hadis 2 nerangne salat, hadis 3 nerangne zakat mboten. Dadi diacak. Secara acak sesuai yang termaktub di dalam Bukhari kan juga acak. Rojaan krono ngarep-arep ayu tamima ing yento nyempurnaken sapa Allah Gusti Allah limaring ingsun wa kulli manan maring saben-saben wong qara'u kang maca sapa man ing kitab aw samingahu utawa ngrungu sapa man ing kitab dadi ngaji nguping orang gawe kitabe bad al khairi ing kawitane kebagusan bi ghayatihi kelawan katoge khair. Fanas alu mongko nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al karima kang mulya robbal ngarsy kang mengerani ngaras al azimi kang agung ayya ja'alaha ing yen temu gondhatiaken sapa Allah ing kila kitab ning qulubina maring pira-pira ati ingsun jalaan ing bisa ngilangaken tieng jalaan ing bisa ngilangaken tieng budi walida idinina lan maring penyakit agama ingsun syufa'an ingkang bisa nulungi bimanihi kelawan kanugrahane Gusti Allah
La robba kang ora ana pangeran iku maujud siwahu kang sak liyane Gusti Allah. Dadi harapane ngaji nerangne hadis niki nggih ketika nang ati ana olone, ana tienge, ana regede bisa dihilangi, terus ana penyakit-penyakit agamane bisa ketulungan kalian hadis niki. Jadi sepindah malih hadis-hadis yang akan diterangkan secara umum adalah hadis Imam Bukhari atau hadis pilihan-pilihan hadis yang termaktub di dalam Sahih Bukhari. Sahih Bukhari dengan 4 jilid diringkas, diambil hanya dipendet mangke niki 300 kita hadis, hanya diambil sedikit. Nah, niki targetnya insya Allah kula khatamke 2 tahun. Jadi tahun niki mungkin separuh, tahun ngenjing separuh. Kenapa mboten dikhatam kayak sekalian? Keranten ngaji jam sedasa niki bukan hanya nguber khatam, tapi juga nguber keterangan. Kangge ngeladosi para jamaah-jamaah, para ibu-ibu muslimat yang mungkin mboten nyemak tulisan tapi ngaji nguping. Mangke niki wonten teng ajeng waliku liman qara'ahu aw sami'ahu. Sing gelem maca kitab niki karo sing gelem melu ngrungokaken kitab niki. Lebih-lebih tenggene bulan Ramadan. Bulan Ramadan niku mangkate ngaji sak jangkah niku kaitung ngunggahne sak derajat. 2 jangkah, 3 jangkah, 4 jangkah niku nembek jangkahe. Dereng oleh mireng ngrungokakene. Dereng luwi-luwi nek sing nang niki ngajine teng masjid ditambahi i'tikafe. Jadi podo-podo jagonge teng masjid kang sandamel diniati i'tikaf. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi ma dumtu fiha sunnatalillahi taala. Wis selama sampeyan di masjid mbu jagong, mbu obah, mbu mlaku keitung ganjarane i'tikaf. Wong poso niku menenge mawon, menenge tok kaitung koyok maca tasbih nang sak liyane wulan Ramadan. Yes, sakniki mulai dina niki sampai benjing akhir Ramadan awan-awan sampean meneng, bahasa kasar napa nglogok lah meneng. Tok niku ganjarane padha karo maca tasbih dina wingi. Dina wingi jenengan ayuene subhanallah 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 karo dina iki sampean meneng tok ganjarane padha. Apa maning angger dina niki dibarengi maca tasbih, dibarengi deres Quran, dibarengi maca sholawat, dibarengi ngaji, tambah sansaya kathah. Jadi kita ajeng mulai dinten niki sampai sebulan ke depan niki agi ngadepi panen ganjaran. Siapa sing bisa uli ganjaran akeh? Ya sing gelem mbawon ganjaran. Panene iya jaran wagi mangsan panen jan sing jenengane panen anu uli bawon apa ora ukur nyawang tok ngene. Ramadan niku lagi panen. Angger kepengin uli ganjaran akeh ya melu golek ganjaran. Lewat ngajine, lewat nderese, lewat sholawate, lewat maca tasbihe, lewat sedekahe, lewat sedaya sedayane. Niki panen ganjaran. Tinuku larang karo Gusti Allah. Nek cara bahasa pasar ya prepegan. Prepegan gue regane di atas rata-rata. Mangsan prepegan ya Allah kangkung biasane saunting 2.000 bisa nganti 10.000. Regane napa malih misale lombok sing biasane sekilo sepira prepegan dadi semena. Lebor sing umpamane sekilo biasane 20.000 perpegan bisa sampai 40.000 kadang sampai 50.000. Regane larang. Nopo mawon digawe pasar dadi duit larang mangsan perpegan. Kita lagi ngadepi perpegan ganjaran. Aja ukur dadi penonton. Wih, jan mau nang pasar sing jenenge bakul kangkung laris ora karuan, bakul bayu, bakul apa be payu digawe pasar regane ora patut maneh. Lah kok libati apa nyong nonton tok. Lah niki salahnya. Ge, Ramadan kuwi ganjarane ngaji semene, ganjarane sedekah semene, ganjarane deres semene. Lah kowe uli apa nyong nonton tok. Lah niki sami mawon. Mulane nyun ngapunten hari ini dan sampai akhir Ramadan niku lagi berpegan ganjaran. Ganjaran amal ibadah kita dibayar larang nang Gusti Allah. Diregani larang nang Gusti Allah. Aja ukur dadi penonton.
Jangan sampai Ramadan ini lewat kita hanya menjadi penonton. Jadilah pemain. Mangkene iki nang pasar agi apa bae payu agi rame-rame ne prebegan melu adol utawa melu tuku. Ojo ukur dadi penonton. Jangan sing jenenge nang perpekan ya Allah, apa be payu we. Anu kur kaya ketok janur diwul-wul tok di pasar be payu. Anu kaya payu. Lho sampean dodol apa? Nonton tok. Lah niki kan rugi. Jadi sekali lagi monggo kita sareng-sareng eling